Salam Patunggilan. Pancaran air hidup dinten Minggu 3 Maret 2021. Waosan kita saking Yohanes kalih ayat 13 dumugi 21. Sumangga sarengan kita sami ndedonga. Allah Rama kawula ingkang kuwasa, saos syukur lan panuwun kalau aturaken dumateng Paduka. Bilih Paduka tansah nganti lan berkahi kawula. Duh Gusti, dinten menika sarengan kalau badhe ngraosaken pangandika Paduka. Sang Roh Suci tansah paring pepadang kangge kawula, supados kawula saged mangertos menapa ingkang dados karsa Paduka kangge gesang kawula. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Dene nats ingkang kita raosaken saking Yohanes kalih ayat 19 ingkang katen. Gusti Yesus mangsuli pangandikani, padaleman suci iki bubrahan sakjroning 3 dina bakal dak edekake maneh. Jejer raosan kita jatining padaleman suci. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, tumraping bangsa Israel, padaleman suci menika mboten namung dipun anggap kados dene wewangunan limrahipun, nanging dipun anggap minangka papan panggenan ingkang sinengker lan kinurmatan. Awit dipun pitados bilih Gusti Allah menika dedalem wonten ing padaleman suci menika. Pramila saking menika kawontenanipun padaleman suci ing Yerusalem tansah dipun pundi-pundi lan dipun uri-uri. Prasasat boten dipun keparengaken menawi wonten sadengah tiyang ingkang gepok senggol utawi ganggu damel dateng papan panggenan menika. Menawi wonten tiyang ingkang wantun gepok senggol utawi ganggu damel dateng papan suci, mesti badhe dipun alang-alangi dening bangsa Israel kanthi cara menapa kemawon. Pramila saibo getem-getemipun raos sing manahipun bangsa Israel nalika Gusti Yesus dawuh supados padaleman suci menika dipun bibrah lan salebeting 3 dinten badhe dipun edekaken malih. Para sedherek ingkang kinasih, Gusti Yesus mboten ngersakaken getem-getemi bangsa Israel, nanging Gusti Yesus ngersakaken babar jatining padaleman suci. Bilih padaleman ingkang dipun pundi-pundi dening bangsa Israel menika yektosipun namung wujud kegambaran. Dene padaleman suci ingkang sejatos utawi jatining padaleman suci menika boten sanes nggih sariranipun Gusti Yesus piyambak. Panjenenganipun menika wujuding Gusti Allah ingkang manjalma wonten ing jagat, ingkang kedah dipun sembah lan dipun pundi-pundi. Panjenenganipun ingkang sedo sinalip dipun sarekaken lan ing 3 dintenipun mungu malih dados padaleman suci ingkang sejatos punika sanes awujud wewangunan papan panggenan, nanging awujud Gusti Yesus Kristus piyambak. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, kita menika dipun wastani Israel enggal, para umat kagunganipun Gusti Allah ing jaman sakmangke. Sumangga sami sungkem manembah kanthi kumulunge manah dhateng padaleman suci. Sanes dhateng padaleman suci tata lair kados dene ingkang dipun pundi dening bangsa Israel ing prajanjian lami. Nanging padaleman suci prajanjian enggal inggih menika manembah dhateng Gusti Yesus Kristus, panjalmaning Gusti Allah. Kados ingkang kasebataken ing Injil Yohanes sekawan ayat 21 lan 23. Bilih badhe dumugi wektalipun anggen kita sujud dhateng Gusti Allah, boten wonten ing reti utawi ing kita Yerusalem, nanging sujud ingkang sejati menika dhateng Sang Rama salebeting roh lan kayektosan. Gusti berkahi kita. Amin. Sumangga kita sami ndedonga. Pinujiya Allah Rama kawula ingkang kuwasa. Matur nuwun Gusti, bilih Paduka sampun ngemutaken kawula sedaya
bilih paduka Sang Kristus menika sejatosipun padaleman suci ingkang sejati. Karana menika Gusti kawula badhe manembah lan ugi ngabekti namung dumateng paduka kemawon. Manah kawula lan ugi gesang kawula saestu namung kawula pasrahaken wonten asta paduka. Matur nuwun Gusti. Ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Gusti Yesus Kristus punika jatining padaleman suci ingkang sejatos. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.